Guys. Lo guys. Lah. Nih, tak kasih uang, guys. Nih, tak kasih uang, guys. Nih, tak kasih uang. Loh. Yo, ngaji yo. Nih. Yo. Ini. Dari mana? Dari mana? Kamu dari mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng enjing, sugeng siang, sugeng sonten. Kepanggih malih kali kula lan jaya wonten channelipun Derek Dawu. Pengiki aku lagi nang ketanda ya. Hormati sholawat Kanjeng Sunan Ampel. Arep sholawatan. Aja mangae nang ketanda. Jamangae kang endi ora ya. Ana sumpyu, tambak, buntu, karang gedang, kemiri, ispoke, oke lah, Mbah. Gus, nggih Gus, nunut Gus, nunut ngaut Gus, Gus set Gus, iya Gus, set Gus. Set Gus, Keselong kowe. Gus, tambah teka Gus. Kita sama kang tambah. Kita sama kang kecil lah. Sama anu Pak Kiai. Pak Kiai Amit. Oh Kang Buntu ya, Kang Buntu. Kita sama tambak ya. Tambak apa ya? Klepu sari. Pusari betul. Iya, klepu sari. Teman mereka Pak. Masyaallah. Iki mengintip si pengajian tentang Bapak Kiai Muselid saking Karanggedang. Mas Mamang saking Karanggedang. Ora tak sebut nasi siji-sijine ya. Ke Kang Buntu. Ora tak sebut nasi siji-sijine jenenge nyong ora paham sih masalahnya. Iya kancane lebar ya madrasah. Oke, sing Kang Karangrau. Mas mlebune ya tok dalan kono lah biasa. Iki sing kebablasan iki ngono ngolor. Nyonang jaba. Yang perlu parkire ming ngono, Pak. Iki sing abdi dalem. YouTuber Pak Soleh. Sohibul majelis. Wong ketanda. Lagi dicek-cek. Ora tok sebenarnya jeneng-jeneng ya, bro. Masalahnya orang apa jeneng-jeneng. Kenapa selamat kayak ini biasa. Sing duwe dump truck. Pak Samsudin. Mas Wanto. Mas Wanto. Bakul Kentucky. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kemudian para sepuh yang satu kalau dokter yang kali menggunakan inangkung para hadir, para kiai, mungkin atau dokter ini, supaya saya kondo-kondo majelis
majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel sing dipun mulyakaken. Saderengipun rutinitas mau sholawat kaping 1000 kados ingkang sampun kita laksanaken secara rutin setengah bulan sekali. Kados ingkang sampun rutin secara rutin monggo sanjang kita tukar kawruh kangge nadahi keserpan kula lan panjenengan sami sana khususipun kaitanipun kalian wawasan sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Singkat minta kekal mawon menika sampun jam 09.04. Biasanipun kepakatan jam 09.00 laku iki jam 09.04. Keranten jarak saking kanca-kanca ingkang lumayan barang rawuh tampak iki sami ngira iki keranten jarak ya saged dimaklumi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min mahasini ma khussa bihil musalli alaihi. Niki kula tesih nyambung malih ingkang kita aturaken teng pertemuan-pertemuan saderengipun. Setengah saking pira-pira kebagusane perkara khusus kang pinten temtokaken bihi kelawan sapa al-musalli wong kang maca sholawat ngalihi ing atase Kanjeng Nabi. Iku takfirul khotoya nglebur kelumutan. Kula semanten sampun kita aturaken. Li annahu krana sak temene kelakuan li'annahu krono saat temen musolli wong kang sholawat iku makmurun dipun perintahaken ditahsini sholati kelawan bagusaken sholawat kuli maca sholawat ngalihi ing atase Nabi wa targhib lan nyenengaken utawa den demen-demenaken fi khuduril majalisi ing dalem hadir wonten ing majelis allati yo majalis yusolla kang den waca sholawat fiha ing dalam majalis ngalehi ing atase Nabi. Dipun perintahaken uga kon padha hadir tenggene majelis-majelis kados ngaten menika. Jadi ki majelis ingkang teng majelis niku wong bejagongane niku majelis niku wong pada jagong. Jalasa niku maknane jagong, majelis berarti panggonan jagong. Wong-wong sejagongan sing teng mriku dipun waosaken sholawat maring Kanjeng Nabi. Ngopo kok napa kon do seneng? Wa tarhib maknane kon dipun seneng-senengaken, ditumbuhkan rasa cinta maring hadir nang majelis sing wonten waosan sholawate. Lian la lima krana perkara fi huduriha ing dalem hadire majalis nekani maring majelis niki min kasratis sawabi saking akeh ganjaran. Untuk seneng nekani majelis sholawat, cinta kepada majelis yang di situ dibacakan sholawat karena di situ banyaknya pahala-pahala yang dijanjikan oleh Allah kepada orang yang menghadiri majelis. Wa annaha lan sak temene majalis iku ngalamatu ahli sunnati, salah satu tanda dari ahli sunnah wal jamaah. Tanda dari ahli sunnah wal jamaah diantara disebutkan dalam kitab ini itu adalah adanya majelis-majelis yang di situ dibacakan sholawat maring Kanjeng Nabi. Wa ahlul mahabbah lan ahli mahabbah, orang yang mencintai Kanjeng Nabi iku layafuluna, ora bakal kelalen ngani sholati ngatasi maca sholawat ngalihi ngatasi Kanjeng Nabi. Maka ketika kita telusur dari berbagai hadis-hadis Kanjeng Nabi yang menyebutkan tentang kaitan kalian bacaan sholawat, di situ banyak sekali kesimpulan. Di antaranya kita akan memperbanyak bacaan sholawat karena yang paling dekat dengan Nabi nanti di hari kiamat adalah mereka yang paling banyak dalam bersolawat. Lalu sholawat ini, mari kita angan-angan yang kita ucapkan dalam sholawat yang kita lakukan dalam majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel ini. Kalimat simpel dan bisa dibaca kapanpun,
Inilah istimewanya sholawat yang kita baca dalam majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel ini. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Di situ Allahumma kita zikir kepada Allah. Makna yang terkandung dalam kita berzikir kepada Allah di situ adalah kita mengakui keberadaan Allah sebagai Tuhan yang kita akui. Dan di situ juga terkandung kita mengakui posisi kita sebagai seorang hamba. Itu dengan kita menyebut Allahumma. Allah kita sebut di situ dengan menyebut Allah dalam lafaz Allahumma itu memposisikan di situ terkandung posisi kita sebagai seorang hamba yang mempunyai sifat dasar dari hamba itu. Apa itu sifat dasar seorang hamba? Tidak berdaya, lemah, dan selalu membutuhkan, butuh pertolongan, butuh bantuan, dan butuh segala-galanya. Itu terkandung dalam lafaz Allahumma. Zikir kita menyebut asma Allah dalam kalimat Allahumma itu juga menunjukkan bahwa kita posisinya sebagai seorang hamba yang butuh maring pangeran pada Tuhan. Maka sholli wa sallim menguatkan lagi kebutuhan itu, rasa butuh kita kepada Allah, kepada Tuhan. Sholli wa sallim ini kita maknai karena kita sudah di majelis sholawat, kita memaknai dengan makna dari ahli sholawat. Itu di situ dengan potong kompas bahwa sholli wa sallim di situ bisa bermakna kita memohon rahmat kepada Allah. Sholli muga-muga panjenengan maring rahmat dateng kula. Wa sallim yang dengan rahmat itu, rahmat yang engkau berikan itu memberikan kami juga keselamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Maka ketika kita kupas arti sholawat yang ada di dalam itu, disinilah keutamaannya. Bacaan yang kita baca dalam sholawat itu bahkan melebihi dari bacaan zikir-zikir yang lain. Ini di kalangan kita ahli sholawat lagi. Kita tahu Kanjeng Nabi ngendika afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini hadis yang sudah sangat masyhur. Bahkan di kalangan ulama siapapun, bahkan santri-santri, ahli thariqah semuanya, dan itu memang hadis sahih. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kita bandingkan, bukan berarti kita untuk mengasorkan satu dengan yang lain, itu bukan. Tapi sebagai penguat bagi kita dalam kita bersolawat. Dan bukan berarti juga kita menyepelekan kalimat la ilaha illallah. Kita kupas dalam kalimat la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah. Makna aslinya, makna secara sederhana di situ adalah ikrar. Ikrar kita berla ilaha illallah. Sing janipun, coba kita pikir. La ilaha illallah, la ilaha itu kalimat nafinya. Ini ahli thariqah paham. Terus illallah adalah kalimat isbat. Ada nafi, ada isbat. Nafi di situ la ilaha, tidak ada Tuhan. Ya. Tuhan di sini basa Jawane sesembahan. Ora ono kang wajib den sembah. Coba pikirkan. Yang dimaksud ini lebih condong tidak ada Tuhan sebagai dimakna tidak ada yang menciptakan sebagai sang pencipta, atau lebih condong lagi kepada tidak ada yang saya taati perintah-perintahnya. Terbalik ini mana? Ilah di situ, la ilaha, orang pangeran kang wajib dan sembah. Itu lebih condong kepada orang kang menciptakan alam semesta,
illallah kecuali Allah. Apakah seperti itu? Atau lebih condong la ilaha ora ono pangeran kang ingsun nut aturane, ingsun taati peraturane, illallahu kejaba namung Gusti Allah sing kula nut. Kira-kira lebih condong yang pertama atau lebih condong yang kedua? Sebenarnya di dalam itu dua-duanya bisa, tapi lebih condong kepada yang kedua. Berarti nek jenengan muni la ilaha illallah, itu jenengan koyo-koyo berikrar bahwa tidak ada yang akan saya taati illallah kecuali saya taat hanya kepada Allah. Itu ikrar, itu janji. Kira-kira wani kurang dengan janji ini. Ya kudu wani. Tapi pas apa? Ketika kita berikrar tidak akan ada yang saya taati la ilaha illallah kecuali hanya Allah. Itu yang terkandung dalam kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Paham ya? Maka kita bandingkan dengan yang kedua. Kita dalam bersolawat Allahumma, nyebut Allah, sholli wa sallim. Saya butuh, karena saya butuh seorang hamba, karena saya tidak mampu, maka saya butuh kepada pangeran, pada Tuhan. Maka berilah kami rahmat. Dan itu luas, wa rahmatuhu wasi'at kulla syai'. Dalam segala segi kehidupan kita butuh rahmati Gusti Allah. Dalam hal awak butuh sehat, butuh rahmati Allah. Dalam hal kehidupan berkeluarga butuh rizki untuk mencukupi semuanya, butuh rahmati Gusti Allah. Bahkan dalam agama kulon jenengan sami iso nglakoni ibadah butuh rahmati Gusti Allah. Tanpa rahmati Allah kulon jenengan sami boten saged nglakoni sing diperintahna nang Gusti Allah. Maka untuk taat pun kulon jenengan sami butuh rahmati Allah. Maka dalam kalimat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, di situ lebih mengekspresikan kita sebagai seorang hamba yang tidak mampu, yang lemah, yang tidak berdaya, sehingga sangat membutuhkan kepada yang bisa menolong kita, dan kita meyakini hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan memberikan pertolongan itu. Tapi semuanya tidak lepas dari ngala sayyidina Muhammadin, nyatasi kanjeng Nabi Muhammad, kanthi barokah kanjeng Nabi Muhammad. Angan-angan maning dunya niki pun kadung onten, termasuk kita semuanya juga sudah terlanjur ada itu wujud. Dan kita tahu diwisal kalian para ulama, anane alam semesta ini tercipta krono nopo? Krono Nur Muhammad, nuri kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan terciptanya pun dari nuri kanjeng Nabi, dan kulit diciptakan juga krono kanjeng Nabi. Mufakat mboten nek bab niki. Mufakat napa mboten? Nggih. Ya, ben gua angan-angan. Niki nuwun sewu niki kalangan majelis lho nggih. Pengajian ora umum niki nggih. Maksudnya itu pengajian umum itu pengajian umum. Ini karena kita sudah di kalangan majelis sholawat kanjeng Sunan Ampel, kita menguatkan. Dunia sudah terlanjur ada, dan kita tahu dunia ini diciptakan dari nure kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun kaos ten Al-Barzanji birang-birang kaos sing ngendikaken. Gitu deh. Nuri min apa tercipta dari min nuri Sayyidina Muhammadin. Dan juga karena terciptanya ini, Allah menciptakan ini semua pun karena kanjeng Nabi. Laulaka ma khalaqtul aflaq. Tan umpomo diparil ora krono sliramu Muhammad, ngendikan Allah. Nah, sampai 3 kali, diulang sampai 3 kali. Ma khalaqtul aflaq, tidaklah aku akan menciptakan cakrawala ini semua. Tidak ada. Berarti nek ora krono kanjeng Nabi nyong rika pada ya ora anak.
nyemrika ora nanan dunya ya ora nanan. Anane dunya saisine termasuk anane wong sehat, anane rezeki, anane apapun semuanya itu pun ora bisa lepas dari anane Kanjeng Nabi. Iki pertanyaan Nabi. Nek dunya niki tercipta krono anane Kanjeng Nabi atau Gusti Allah menciptakan dunya niki krono Kanjeng Nabi, berarti dunya ki duwe ke sapa asline? Tak kudu dipikir. Allah menciptakan dunia ini, tapi Allah kerso menciptakan dunia ini krono Kanjeng Nabi. Berarti asline dunya niki duwe ke sinten? Ngoten nggih. Nggih napa? Dan ini pasti kudu dipikir ngoten. Allah menciptakan dunia ini, bahkan alam semesta ini. Nek ora ono Kanjeng Nabi ora menciptakan. Iki jelas. Laulaka ma khalaqtul aflak. Aku ora menciptakan cakrawala ini. Berarti diciptakannya cakrawala ini termasuk isi dunya ini krono Kanjeng Nabi. Dan guli menciptakan pun min nurihim, min saking nuri Kanjeng Nabi. Kenapa ya? Kenapa betul? Kenapa? Berarti podo hakikate dunya niki duwe ke sapa? Nggih. Jawaban niki teka-teki niki. Nggih. Tapi anane memang ngoten niku. Mboten lain, mboten bukan adalah supaya kulun jenengan sami semakin kuat dalam bersolawat. Yakin temenan, solawat itu kita tidaklah keliru. Ngoten nggih, kudu yakin tambah. Terus maning. Nek bahasane kulun jenengan sami selama ini kita memohon apapun kita kepada Allah. Nggih napa nggih? Donga niku perintah Gusti Allah dan nyuwune kita maring Gusti Allah. Allah pun Rabbil Alamin. Kita tahu alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah Rabbil Alamin sing ngatur alam kabeh. Angen-angen niki kula matur nang majelis nggih, nang majelis niki ben kula tambah-tambah angen-angene kula jenengan. Contoh babagan rezeki. Sing ngurusi kira-kira sinten? Sing ngurusi Gusti Allah. Diurusi direct nang langsung Allah ora kira-kira. Kira-kira Allah ini ngurusi rezekine wong sak alam dunya no mboten kira-kira. Sing bali maring Rabbil Alamin. Rabb itu maknanya sing ngatur, pengatur. Al-alamin maknanya alam semesta ini semua. Kira-kira nalar kok Gusti Allah yang begitu maha besarnya bener sing ngatur alam itu, tapi kira-kira terjun derek ora. Nah, selama ini kita dapat yang mikir ngoten niku. Allah itu ndak pernah mikirna hal-hal remeh mengurusi rezekine jenengan sing jenengan jaluk ya Allah. Ngesuk anak kula bayaran kula te duit. Kira-kira kok Gusti Allah ngurusi kaya gue kita terlalu remeh. Ya Allah, kondangane sedina 6 yang ngesuk urunanaken babar pisan. Ya Allah. Nggih, kira-kira diurusi dhewek langsung nang Allah ora kira-kira. Kira-kira mawon niki minggu kira-kira mboten. Untuk apa Allah ngurusi hal-hal semacam itu? Maka kabeh wis dipasrahna kabeh. Ana malaikat urusan rezeki kira-kira nang sapa? Malaikat Mikail. Babagan udan urusane karo wong sing padha butuh tanduran dan sebagainya wis kabeh. Masalah umure menungso wis dipasrahna kabeh. Kabeh wis dipasrahna Allah gari leha-leha. Siki Gusti Allah ki ngopo? Gusti Allah ki ngapa siki? Ayat sing kula jenengan sami baca innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Nek mangan-mangan sebulan iki nang Allah kira kok ora kersa terlalu remeh kur ngurusi nyembadani penyuwun-penyuwune kawula. Napa? Karena wis dipasrahke kabeh al-muwakkal, wis dipasrahna nang para malaikat. Allah sing ngatur. Kira-kira nek lurah ki ngurusi babagan anak seleweran melu ngresiki apa ora? Ya ngurusi lah, pasrahna bae anak. Kayak tengkana kurang apa. Kira-kira melu mencoba ora gitu. Mboten ngurusi kemonten niku lurah ngoten iku. Lek Allah
ngurusi sak alam dunya niki bener Allah kabeh sing ngurusi, tapi kok terjun dhewe gitu. Mboten. Pasrah. Lalu fungsine malaikat nggo apa? Nggih. Fungsine malaikat niku nggo apa? Nek Allah sendiri langsung temenan dhewe. Niki ahli sholawat to nggih. Niki ngaji ahli sholawat karena jenengan wis mlebu kabeh teng kene majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel niki. Maknane nggo nguataken. Berarti apa? Semua urusan dunia, semua urusan apapun Allah itu yang ngurusi kabeh, cuman ra langsung terjudi wis pasrah ke para malaikat kabeh. Ngaten lajeng Allah dari napa? Sing jelas sekali Allah ya. Dan itu memproklamirkan diri bahasa segini mendeklarasikan Allah sendiri niku innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Yang Allah sedang lakukan sekarang dan sampai kapanpun itu adalah bersolawat kepada Nabi. Kita kaitkan bahwa Allah menciptakan alam semesta ini dan tidak Allah ciptakan kecuali krono anane Kanjeng Nabi. Enggak, sekendawa. Dan Allah pun menciptakan itu semua dari min nurihi, saking nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus digaduk nama Allah orang ngurusi langsung, walaupun Allah yang bertanggung jawab atas segalanya, atas segala yang diatur. Enggak, ini benar ini Pak Kiudi sini. Maka dengan kita bersolawat siji barengi aktivitasnya sedeng ya mbok berikut ya jajaran karo mertua ya apa lah ya kalah mbok mertua bapak mertua ya dan kita lanjutkan terus sholawat ya kembali lagi tambah maning ya penghentikan dari beliau dan banyak konfirmasi dari kitab-kitab kata ketika kulun jenengan sami maca sholawat sepisan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 70.000 malaikat datang menghampiri kita yang bersolawat 70.000 malaikat ngapain? Ngapain? Siji bertugas memintakan ngapuro jaluk ke ngapuro memintakan maaf orang yang bersolawat itu maring Gusti Allah 70.000 malaikat datang memohonkan maaf orang yang bersolawat satu kali maring Gusti Allah itu tugasnya. Terus yang kedua mengaminkan doane dan keinginane wong sing bersolawat itu nyuwunaken maring Gusti Allah apapun keinginannya sing apik maksudnya apapun keinginan apapun permintaannya itu 70.000 itu malaikat itu bertugas mengaminkan dan itu ila yaumil qiyamah ya, ila yaumil qiyamah Al-Quran dalam kaitannya kalian membaca Al-Quran kita diparingi ngertos karo para ulama. Dalam setiap huruf yang kita baca di dalam Al-Quran ada 10 malaikat. Satu hurufnya dengan maca Al-Quran 10 malaikat. Ketika dengan maca Bismillahirrahmanirrahim maka ada 19 huruf maka kali 10 malaikat berarti cacahe pinten nek jenengan maca Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim berarti 190 malaikat. Jenengan muni Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad 70.000 malaikat. Dan di situ ditugaskan pertama memintakan jaluke ngapura, ndongaaken nyuwunaken ngapura dosane wong sing maca selawat sepisan. Maca salat sepisan niku 70.000, maca maning 70.000 maning. Maca 1000 hitungan kalkulator ora sedeng mesti dijitek. Nggih. Nek maca selawat siji 70.000
malaikate. Nek 10 tambah 01 berarti 7 juta. Ya bener nggih? Bener nggih? Niku nek 7 puluh. 700.000. 70.000 tambah 01 700.000. Nek maca 10. Nek maca 100 7 juta. Nek maca 1000 tambahi ping pira berarti? 70 juta malaikat. Niku dengan baca sholawat 1000 kali 70 juta malaikat hadir. Jenengan ora usah bayang lagu pada mangkon nang endi ora sesek wong ketok wis sesek ora karuan ngoten niku. Niku wallahu a'lam Gusti Allah luwih kuwasa babagan ngumpulaken ngoten niku. Ngoten nggih. Nah, kita bandingkan ketika jenengan beristighfar, ya Allah astagfirullahaladzim, utawa Allahumma gfirli, Allahumma gfir lana, ya Allah kula nyuwun ngapura dhateng panjenengan, kula nyuwun ngapura dhateng panjenengan. Oke, dan jenengan nyuwun ngapura maring Gusti Allah jenengane istighfar. Maka dalam sholawat itu sendiri wis ngungkuli dari istighfar itu sendiri. Karena istighfar kita nyuwun ngapura maring Gusti Allah itu masih ada tanda tanya besar. Kira-kira pantes di ngapurani ora, tergantung Gusti Allah mandang kita sebagai yang minta sing jaluk ngapura itu. Tapi dengan jenengan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, datanglah 70.000 malaikat dan memohonkan ampun untuk orang itu kepada Allah. Kira-kira nek malaikat sing jaluk ke ngapura krana malaikat kuwi ora tau maksiat maring Gusti Allah, nang malaikat penjaluke ngapura maring wong sing ngagi maca selawat itu pasti diijabahi nang Gusti Allah, mesti di ngapurani. Niki kalangan ahli selawat nggih. Dan kudu yakin ngoten niku. Mula Allah ngendika qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakan Muhammad kepada mereka, bi fadlillahi, dengan kanugrahan yang Allah berikan, wa bi rahmatihi, dan kelawan rahmati Allah. Dalam tafsir itu banyak yang menyebutkan wa bi rahmatihi dalam kalimat ini tidak lain adalah dengan Kanjeng Nabi. Karena rahmati Gusti Allah itu adalah Kanjeng Nabi. Mengapa demikian? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utus engkau Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan, kecuali aku utus rahmatan sebagai rahmatku lil alamin, maring alam, semua alam ini. Dan tadi di depan kita aturaken alam ini tercipta tidak lain Allah menciptakannya juga krono Kanjeng Nabi. Dan rahmat Allah itu sendiri yo Kanjeng Nabi. Rahmat itu Kanjeng Nabi, alam semesta ini tercipta karena Kanjeng Nabi, dan kula jenengan sami sak jroning alam itu sendiri. Maka bifadlillahi wa birahmatihi niki ucapkan, sampaikan kepada mereka semua, wahai nabiku, bifadlillahi, dengan anugerah yang Allah berikan, kelawan kanugerah Gusti Allah, wa birahmatihi, dan kelawan rahmati Allah. Apa itu rahmati Allah? Kanjeng Nabi. Fal yafrahu, maka kalian berbahagialah. Mula wong ahli sholawat ora kena uripe susah, sebab duwe Kanjeng Nabi. Dan itu perintah, bahasa militer ini, itu perintah. Ojo nganti bunek wong duwe wong ahli sholawat. Karena apa? Kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu, berbahagialah kalian semua. Karena apa? Dunya kula jenengan sami iki butuh apa? Butuh dunya, butuh sepira. Dunya kuwi duwe ke Kanjeng Nabi, diciptakan oleh Allah, tapi Allah menciptakan krono Kanjeng Nabi dan diciptakan dari Kanjeng Nabi, nure Kanjeng Nabi. Jenengan butuh dunya napa? Butuh napa to? Butuh. Lek jenengan wis dadi ahli sholawat, njaluk dunya ki ora usah langsung mari Gusti Allah. Ahli sholawat niki
aja dikudu anak-anak sing guru ngerti sholawat. Nggih. Jaluk dunya rasa langsung karo Gusti Allah. Gusti Allah wis ora ngurusi aku gawe dunya iki krana kekasihku Muhammad. Mulu perkono kekasihku. Dengan apa? Merek Kanjeng Nabi. Sholawat. Dan nikah di sholawat dan kalangan majelis sholawat ikut astu ya. Maka ketika jenengan moni Allahumma ya Allah, kita tidak melupakan Allah, tetap kita sebut, bahkan kita posisikan sebagai Tuhan semesta alam yang menciptakan alam ini dan mengatur semua alam ini. Allah tetap kita pegang. Sholli wa sallim, memposisikan kita sebagai seorang hamba kepada Tuhan yang maha kuasa. Kita yang dalam posisi lemah, tak berdaya, maka aku butuh kepada rahmat-Mu ya Allah, aku butuh pertolongan-Mu ya Allah. Maka sholli maknanya kita memohon rahmat Gusti Allah. Tapi rahmat itu Engkau berikan kepada kami ya Allah, sing wasallim, yang bisa mendatangkan keselamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Jenengan butuh apa? Rezeki. Nggih, sholli ya Allah, kula butuh rahmate panjenengan berupa rezeki. Ketika jenengan muni sholli kok jenengan butuh rezeki, ya disitulah rahmate Allah berupa rezeki. Sholli berupa keselamatan, berupa keberhasilan yang anak, ya disitu butuh rahmate Allah. Sholli ya Allah, butuh keberhasilan anak kula, kuli sinau, kuli belajar, kuli nyambut gawe. Sholli, berikanlah rahmat. Tapi sing ora kelalen wasal lim, yang bisa menjadikan keselamatan fit dini wad dunya wal akhirah. Butuh apa lagi? Ketika sholli wasallim, dan itu perintah maning, militer maning. Perintah Allah maring guli masa salat bre, terusane innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Terus perintah maning apa? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, shollu alaihi, titik apa masih terus wasallimu taslima, aja kurus sholine tok. Jadi kan mungkin biasa-biasa sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, malaikat salat sholawat Jibril. Tapi cukup patuh ya nggih. Niki go cekelan jenengan kabeh. Aja menyaksi musliane, ngoten aja nyinggung men jenengan malah dibalik malah kok patuh rampung malah dadine. Cuman kok kepenguat kita. Allah memerintahkannya shollu alaihi wasallimu, dan juga bersalamlah kalian semua. Nah, maka kita laksanakan perintah itu. Allahumma sholli wasallim. Ya. Dimakna di situ bagi kita maknanya ini ahli sholawat, kita beriku sholli itu kita langsung potong kompas mari Gusti Allah, kita yang butuh. Tapi karena kita sudah secara pasti, secara otomatis kita mesti nganggo ala sayyidina. Dan ketika kita nyuwune sholli, kita butuh rahmati Allah, tapi dengan ngala sayyidina mesti katut, itu rahmat 10. Rahmat yang kita mintakan, kita mendapatkannya langsung 10. Dan dengan sekali meminta, itu mendapatkan 10 kali lipatnya apa yang kalian minta. Ini baru kayak ngala sayyidina Muhammadin, sholawat ini. Paham gak? Jenengan ya Allah, jenengan paringi rahmat datang kula. Ya Allah, kula butuh rahmate panjenengan, welasi kawula ya Allah. Mingoten niku tok, ora nyawel Kanjeng Nabi blas. Niki jenengan beja-bejane diwehi rahmat siji nang Gusti Allah. Niku wis beja banget. Utawane malah belas ora dilirik-lirik krana deleng kelakuane sing dijaluk rahmat kuwi jaluk diwelasi, oh kongkon ora tau manut kok. Gini. Tapi ketika memang posisi ngoten niku, maka ketika derek baca Allahumma sholli wa sallim, kita ada pengakuan di sini. Ya Allah, kula niki hamba panjenengan sing butuh sedaya rahmat-rahmat kagem kehidupan kula fid dini wa dunya wal akhirah, butuh pertolongane panjenengan, butuh kawelasane panjenengan. Tapi dalam satu sisi kula yo ngakui nek kula niki ora patut dadi kawulane panjenengan krana sering maksiat duraka maring panjenengan. Kuwi nang sholli wasallim kuwi nang kono ada pengakuan kita. Maka krana rumangsa kula niku nek nyuwun rahmat panjenengan niku jane asline boten pantes jenengan paringi Gusti.
Krono ajeng jenengan welasi pripun rahmat iku maknane welas jenengan arep welasi kula kepripun wong kula mawon dikongkon ra mesti gelem nglakoni dipenging sering radon ngerti radon nggih bangkang kadang-kadang dikongkon ya semayane dawa banget kira-kira diwelasi mboten Allah ra pantes kula Gusti jenengan welasi tapi kula tetep butuh rahmate jenengan. Lah ben krono tetep butuh rahmate panjenengan, ben jenengan tetep kersa paringi rahmat dhateng kawula. Kula ndempel kula gondel maring kekasih panjenengan ngala sayyidina Muhammadin. Maka ketika Kanjeng Nabi kita cawel tenggene sholawat kula jenengan sami Allah orang lirik sing kene tapi lirik sing mriko Kanjeng Nabi kekasih Gusti Allah ketika asmane disebut niku Allah krono banget senenge maring Kanjeng Nabi ana sing nyebut asmane kekasih Allah niku wis mesti ngelirik mesti mrisani mesti maringi kawelasan krono ndelenge maring kekasih. Lazim nyebut rumangsani kita niku ya Allah kula niku jane boten pantes nampi rahmate panjenengan krana kula niku isih pirang-pirang kekurangane guling ladosi panjenengan kuli taat dhateng panjenengan tapi tetep kula butuh rahmate panjenengan rahmat sing wasallim sing iso nyelametaken kula anak kula keturunan kula keluarga kula jamaah kula murid-murid kula anak didik kula kabeh butuh keselamatan butuh rahmate panjenengan sing iso nyelametaken iki kabeh mula kula ala sayyidina Muhammadin kanthi berkah Kanjeng Nabi Muhammad junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mongko mrikilah luar biasa sholawat sing kula jenengan sami dipun tuntun kalian panjenenganipun sahibus sanad Kanjeng Sunan Ampel niki teng sejarah wong salwangsul kita aturaken ben supaya terus kemutan ketika kita muni Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad teng mriku kula jenengan sami kengetan bahwa itu adalah nur Kanjeng Nabi yang diberikan kepada Kanjeng Sunan Ampel dan dengan dibuktikan dimanapun tempat sing ono tersemayam nur Kanjeng Nabi maka disitulah tempat akan menarik banyak orang-orang manusia-manusia tanpa diperintah, tanpa diminta untuk mendatangi tempat tersebut. Dari contoh kena Mekah mencorong krono nuri Kanjeng Nabi, anane kelahiran Kanjeng Nabi nang tanah Mekah. Maka dirubung wong mriko ora dikongkon pada kepengin anak nganti antri. Ana sing gurih antri nganti 30 tahun. Madinah semacam itu juga. Kenapa Al-Madinatul Munawwarah, Madinah yang munawwarah, yang dicinari, tidak lain mulyane Madinah karena di sana tersimpan nuri Kanjeng Nabi berupa tersimpan jasad tipun Kanjeng Nabi sing mulya. Maka tentang sejarah yang kita terima dalam kaitan majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel, ketika Kanjeng Sunan Ampel mondok teng Madinah nampi paring nuri Kanjeng Nabi datang Kanjeng Sunan Ampel, dibawalah, diterimalah nur itu, dibawalah ke tanah Jawa untuk menyinari tanah Jawa dengan ajaran Kanjeng Nabi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka terbukti Jawa Indonesia mereka menjadi pusat Ahlus Sunnah wal Jamaah, pusat keilmuan Islam sing tanah asale mriko niku bahkan ora bisa ngungguli koyon sing digawa mriki. Mriki arep golek ahli agama teng bab napa mawon mesti wonten kabeh. Ulama-ulama pirang-pirang. Ahli fikih tenggen babagan napa mawon tentang waris, tentang haji sing nganti mendetail dan sebagainya. Ulama-ulama teng tanah Jawa mriki pirang-pirang. Itu barokah ono nuri Kanjeng Nabi sing dibawaaken dititipen maring Kanjeng Sunan Ampel nggo madangi tanah Jawa ben kena pepadanging syariat Gusti Allah sing diparing marang Kanjeng Nabi akhirnya padang saestu dengan syariat Islam. Maka nur inilah juga yang diwujudkan oleh Kanjeng Sunan Ampel menjadi lafaz sholawat yang kita baca dalam majelis ini.
Dadi nure Kanjeng Nabi niku diwujudaken kalian Kanjeng Sunan Ampel menjadi sholawat sing kita waca, dan itu disebarkan oleh Kanjeng Sunan Ampel dibantu oleh para pembantunipun wali-wali wolu sing akhirnya terkenal Wali Songo dan diteruskan oleh generasi penerusnya. Akhirnya orang ono wong ora kenal sholawat ini, bahkan pada tahu ngamal nakabe Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad nang tanah Jawa wis kabeh do ngerti. Cuman sudah saatnya kita kupas, sudah 500 tahun dari Kanjeng Sunan Ampel kula jenengan sami sedikit kebagian dikupase sholawat ini. Ternyata sholawat sing wis disebarna ibarat krikil nang tanah Jawa, sapa sing ora ngerti sholawat dia ngerti nih mau nih ya Allah esih mending sholawatku sholawat Fatih lah, mending sholawatku sholawat Nariyah diwaca ping 4.444. Oke, nah itu semua sholawat apik kabeh. Tapi ternyata kita diberikan oleh Kanjeng Nabi orang Jawa titipi nurku nure Kanjeng Nabi maring Kanjeng Sunan Ampel. Terus Kanjeng Sunan Ampel mewujudkan nuri Kanjeng Nabi ini menjadi berupa bacaan sholawat ini. Maka terimalah anugrahan saking Kanjeng Nabi, jenengan berbahagialah sing ngisi kebahagiaan sanad sholawat ini datang Kanjeng Sunan Ampel, karena ini sanad yang luar biasa. Dan nggih bu antep-antep kula jenengan sami teng majelis niki. Maka perbanyaklah sholawat ini, semakin banyak panjenengan semakin memberiku makin dadosaken kulolan panjenengan sami semakin mendekat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma karena dengan apa? Karena dengan sholawat ini kita semakin merasa rendah, diwujudkan Allahumma ya Allah, sebut Allah, Allah yang maha kuasa, Allah yang mengatur segalanya dan sebagainya. Kita hamba yang butuh, kita hamba yang tidak berdaya. Ngasor, dengan sholawat kita ngasor. Tapi ini kita contohkan mau dengan kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, niku terkadang bukan berarti bandingaken ngelekaken niku mboten. Karena kita juga berla ilaha illallah. Kita juga supaya mengkehakan karena tembeliku kita juga sebagian bertorekoh, sadiliyah dan sebagainya. Tapi nangkono ketika kita tinggal zikir yang kita ucapkan dengan kalimat la ilaha illallah, itu ada ikrar bahwa kesanggupan tidak ada yang aku taati ya Allah kecuali hanya Engkau. Nyatane kudin jenengan ikrar la ilaha illallah. Kamangka Gusti Allah ki ora nuntut babagan caramu beli ngucap nabi itu. Arab model kulit la ilaha illallah. Mungkin ibu kira-kira takut kena kayak gini apa Gusti Allah? Asli ora. Arab lah nekandel apalah alas karepmu. Allah orang menuntut gue ini, tapi apa? Luwih nalar sing dituntut adalah konsekuensi hakekote kowe le ngucapna ikrar tidak ada yang saya nut perintahnya kecuali panjenengan Allah. Sing dituntut itu. Paham maksudnya? Bukan cara ngucapna torekoh niku kan kulun jenengan sami kan supados cara ngucapna gaya nih, metodene gaya kiye. Nanti setelah kamu sesuai dengan metode kamu akan ningkat rasanya. Kira-kira itu yang akan dituntut oleh Allah ketika kita berzikir la ilaha illallah. Itunya apa bukan? Bukan. Tapi konsekuensinya endi kowe moni sing moni la ilaha illallah, tidak ada yang saya nut perintah aturan-aturane kecuali hanya Allah. Niku sing niku sing ditakoken. Endi le moni kowe moni ora ono sing dinut, nyatane larangan kowe sibuk terjang, perintah kowe sibuk sepeleke. Itu yang akan dituntut oleh Allah nantinya. Tapi nek Allahumma ya Allah sholli kula niku tiyang sing boten mampu, jenengan perintah macem-macem tenggene agama kula rumangsa boten mampu kabeh ngleksanani perintah jenengan.
Sholat kulo lakoni sesaged-saged kulo ngeten. Kadang-kadang malah cokan kelangan bareng. Anggere ditinggal nyonggah malah kelalen ngasarane. Zakat nggih kula lampahi setayang-tayang kula, tapi yakin kula mboten saged sempurna. Dan larangan-larangan yang lain sering kula terjang mlaku numpak motor nang dalan beruh pupu putih ya matane si mendelo padahal niku larangane panjenengan. Beruh wong jilbaban kang buri ya kepengin beruh raine jajal raine kaya ngapa. Kayak ora pakai dhewek. Maksiat kok mboten niku. Maksiat padahal karepe Allah nek dhewek muni la ilaha illallah ki ngoten niku ya kono aja ditandangi, tapi nyatane si kula tandangi Gusti. Maka kula Allahumma sholli wa sallim kula duwih nyuwun butuh rahmate kawelasane panjenengan. Kula isih akeh salahe, kula isih akeh kekurangane kuning lateni panjenengan. Mula kula butuh rahmat saking panjenengan, sing rahmat panjenengan mangke panjenengan paringaken dhateng kula, sing wasallimu, sing wasallim, sing bisa nyelametaken kula. Sing kuwi kabeh kula mboten saged lepas ngala sayyidina Muhammadin kanthi barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah sholawat yang kita baca, keutamaan itu beriku cara kita kupas sekedhik monggo sekedhik. Pilih pekaten sekelumit ingkang saged kula aturaken. Nyuwun ngapunten menika tengkalangan nggih, niki tengkalangan menawi sebagian ana sing khusus ya kula anggenipun matur nggih antep-antep panjenengan rumiyin mawon. Nggih pok ana sing dene nampa aja kaya niki dan sebagainya. Disemangati kon sing la ilaha illallah dan sebagainya. Jadi kan larikan kita karena kita wis mlebu nang sejeroning kalangan, kita wis nganggo napa kaitane karo ahli sholawat. Syukur bagi jenengan bener-bener jadi ahli sholawat. Allahumma amin. Nah, dari amine ditemenani. Kira-kira sing jeneng wong ahli kuwi sedinane kudune pira? Sing kira-kira wong wis kategori wong ahli niku kudune sedinane ping pira? Kanjeng Nabi perintah kon aksiru ngale ya minas sholat. Kon padok ngekeh-ngekehno sapa sira ngalahi ing atase ingsun minas sholat saking maca sholawat. Nah, kira-kira sedina kula jenengan sami pira mlebu kategori ahli sholawat. Niku ahli sholawat. Nah, kalian beliau mujiz ma'ukul kalian beliau sahibus sanad panjenenganipun Romo Kiai Mas Salim ngendikaken mujiz mawon minimal 1000 sedinane. Iku minimal banget 1000 mujiz. Jenengan kantun pinten apa ling ngungkuli mujiz banget uliye. Jenengan sing dijajahi malah 5000 sedina mujize malah kurang terima 1000 misalnya mboten napa-napa. Wong niki nggih Kanjeng Nabi tetep ngendika sing parek sing endi apa mujize apa sing dijajahi. Bisa juga malah sing dijajahi mujize malah keri wong anu kur mantok 1000 netok sedinane misalnya. Kon sing akeh diperbanyak. Terus terakhir kalau wingi kula nembe kepanggi niku anak kautaman dilafalkan. Nggih. Dadi anak keutamaan sir tegese lambene ora pati moni tapi ngetunge salat nang ati tok. Ora pati genakan lambene. Tapi juga ada keutamaan sing diperjelas. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Sing jelas. Tartil kaya dene wong maca Quran juga ana keutamaan tartil. Paham nggih? Terakhir kalau ada pesan ngoten niku sing do tartil baik kuli maca selawat. Ora usah buru akeh-akehan. Lagi orang usum buru akeh-akehan. Nah, nek kira-kira burune target semajelisan ngeten 1000, ya kudu sing sabar sendiri. Nggih, wong otomatis anggar kon tartil otomatis waktune tambah mandan dawa maning kan ngoten. Aja kuku-kuku kalau krungu tasbih pada ditipak-tipakna sokan sing imami melu gegok ayo. Krudrek aku habis 1000 apa kaya. Iki cewek kula dhewe tak pikir aja kuwe. Kok kana maning krutik maning nabrak gelas barang. Akhirnya kadang nembe 700 lae nasrullah sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ada nih next 1000 asline ya. Kita gawe standar bae lah. Kurang lebih next 3/4 jam karo tawasul insyaallah ya. Ya lagi sedengan ora banter-banteran banget. Ngoten nggih. Tegese karo diangen-angen. Hadirkan Kanjeng Nabi ketika kita baca sholli wa sallim. Coba kita belajar untuk sedikit ngoten ini. Padha karo mapasiya Nabi salam alaika niku kan keutamaan. Koyo-koyo Kanjeng Nabi itu memang hadir dekat dengan kita. Dan disitulah ternyata sire rahasianya kenapa sholawat ini berkait gede winangkono.
kita niku sing diperki niku Kanjeng Nabi. Urusan karo Gusti Allah kok kepriye wis pokoke Kanjeng Nabi bae. Urusan karo Gusti Allah rikan ora mitayani. Ya mana? Rikan urusan karo Gusti Allah langsung gitu anu digecek terasi. Lu temenan kok niki. Kok kita takor paring Gusti Allah. Potongane. Ning temenan kula kepengin takor paring Gusti Allah. Siap dicoba nang Gusti Allah. Nek Allah arep diperki, Allah ku gelem lan kudu membuktikan bener kowe kepengen mendekat kepadaku, tapi aku uji dulu kuat lulus atau tidak. Jenengan kepengen diuji ben bisa perek Allah, apa kepengen orang usah diuji tapi perek Allah? Ora diuji perek Allah. Kira-kira nek ora diuji perek Allah, kira-kira nek dhewek merek karing Kanjeng Nabi terus Allah arep nguji ya sing ora trimo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing sedih lah wong kekasihku diberi maca selawat, catetane ana kabeh nang Kanjeng Nabi maca selawat. Kok malah uripe digambar kasa iki Gusti Allah ki kepriwe? Rekamane ana iki. Niki saya sendiri. Niki saya Allah berarti Allah ari kekasih kok gawe sedih kekasih. Mungkin. Niki saya sendiri. Terus lagi selawat aja mamang maning. Ketika ada orang mendekat maring Kanjeng Nabi dengan sholawat, dan itu Kanjeng Nabi sing ngendika dhewek sing paling akeh kuli maca sholawat berarti sing paling per karo ingsun, berarti orang itu adalah kesenengane Kanjeng Nabi, kekasih Kanjeng Nabi. Nek kekasih Kanjeng Nabi orang mungkin Allah wani-wani gawe rekasane wong kowe. Iya aja seru-seru. Ini nek wong Allah, nek anak kawula kok pengen mendekat maring Allah langsung. Nang Allah diterima tapi kudu teruji disit kesungguhane kuli kepengin takarrub mendekat maring Allah. Ada deh. Ini nek takarrub beda maring Kanjeng Nabi. Urusan karo Gusti Allah wis Kanjeng Nabi mawon. Mangane kemben ditakok kena. Lah kowe nyembah sapa? Nggih nyembah Allah. Allah sing endi? Nggih Allah Kanjeng Nabi kok wong kula dina-dina nyebut Kanjeng Nabi. Nek njenengan jawab dewek ditakonin malaikat, kowe nyembah sapa? Nyembah Gusti Allah. Gusti Allah sing endi? Mikir dewek njenengan. Mikir dewek njenengan kudune. Mumet kok salah kepuk nang malaikat. Tapi nek ahli selawat, nggih, ahli selawat takoni tentang babagan warna-warna kabeh. Lho kok diperintah salat ora karo Gusti Allah? Yo diperintah, dilakoni apa mboten? Nggih kula lakoni. Kemutan sapa? Aku malah nek salat niku nggih angel mboten saged khusyuk. Ning Gusti Allah kan priso nek kula niku mboten saged khusyuk. Lah terus kepriye? Kula marah mawon karo Kanjeng Nabi. Lho wis salate diperintah Allah apa? Diperintah Allah tapi kula ngetutna Kanjeng Nabi mawon. Kulo nek jenengan siki biasanya salat malah kon kemutan Allah, wong ahli sholawat malah aja kemutan Allah. Sebab potongannya ora bakal bisa nih Kak. Nang ati malah kemutan Kanjeng Nabi. Wis niki ahli sholawat to. Aja suruh anak-anak ya. Allahu Akbar. Isen di Kanjeng Nabi bae. Wong dewek ahli sholat. Kira-kira salah apa ora? Salah arep ora, disalah arep ora, sing penting awake dewek semayang dengan Kanjeng Nabi. Ku depan-depane karo Gusti Allah, urusane sapa? Kanjeng Nabi sing wah lha pun nggih nyuwun ngapunten niki mantan bleber. Mugi-mugi barokah sedoyonipun, barokah sholawat sing mantep saestu. Kuli dadi ahli sholawat sing temenanan. Lho iki kita duweni sanad sing luar biasa maring Kanjeng Sunan Ampel. Monggo kita miwiti majelis menika. Mangke Imam kula aturaken dumateng sahibul majelis Bapak Kiai Soleh Ghazali. Dan lebat anggenipun kawula matur kada kiranganipun Nusa Agung ing pangapunten kula kiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.